Mergo kita ora tau roh piye carane mencintaine umat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane masyhur teng Twitter niku masyhur. Dan ini bisa dikonfirmasi, tapi masyhur. Cerita ini saya tidak bilang sahih, tapi masyhur. Sayyid Muhammad itu pernah mukasafah di makamnya Rasulullah. Ketika ada satu kelompok sof awal, Sayyid Muhammad tanya, "من هم يا رسول الله؟" قال هم أصحابي. Sof kedua masih هم أصحابي. Tapi ومن ورائه أسودة عظيمة. Ada kelompok yang lebih besar, banyak sekali. Terus Sayyid Muhammad tanya, "من هم يا رسول الله؟" قال هم الإندونيسيون. Itu orang-orang Indonesia mencintai saya. Ketika beliau sadar, sampai beliau bilang, "Saya mencintai Indonesia." Ternyata apa? Maulid di Indonesia itu yang bertato saja muludan. Itu udah ada di negara lain. Sing ora salat pun muludan. Jadi belum ada orang mencintai Nabi kayak orang apa? Indonesia. Sampai kiai pertama yang nerima cerita itu bareng ngecek, waduh, sing tatonan deh mulut. Ya, kita tidak pernah tahu cara mereka mencintai Nabi. Tapi saya pastikan di kitab-kitab itu ada riwayat Nuaiman itu pemabuk. Tapi dia ini mau mabuk di terminal, mabuk ngarepe Nabi. Ya ditakzir be Nabi. Nah, itu kita tidak pernah tahu. Kowe kan gak ditakdir ngono lho, kowe aja mikir awam dhewe, kowe ora ditakdir dadi wong iku. Lah, makanya ya soal munafik ning zaman Nabi iku munafik bodoni wong sing jelas bener. Sementara wong sing bodoni kita iku bodoni wong sing ora jelas. Misalnya kita jadi kiai untuk duit proposal, untuk duit salam tempel, kan ya ora jelas niate sing ngekek iku piye. Lah, terus kowe dibodoni wong, ya anggap ae khusyukmu ya kadang bodoni wong, soleh ya sing. Mulane Ki Hamid Pasuruan tau nangis ngendikan ngeten. Sowan teng Mbah Khalil, Mbah Khalil niku pengasuh Pondok Sidogiri. Itu walhasil Mbah Hamid tuh sowan Mbah Khalil, kula niku soleh-soleh kula piyambak kok ujug-ujug dadi pangeran. Jadi kamane kan Mbah Hamid itu orangnya soleh, khusyuk. Beliau soleh, alim, istiqomah jamaah, istiqomah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi setelah terkenal khusyuk karena ya orang sowan, terus ngasih uang, ngasih macam-macam. Beliau sebagai orang ulama betul, ulama benar itu kan kecewa. Kecewanya kok khusyukku jadi duit. Karena Mbah Hamid ra ruhin, cara kita orang nggak bener kan, wah, ini bagus lah kan gitu. Tapi beliau itu nangis. Nangis sowan Mbah Khalil. Mbah Khalil itu masih mbah-mbahnya istri saya. Mbah Hamid itu ya mbah saya karena misanannya mbah saya. Nggak, saya cerita ini supaya sampean tahu bahwa saya pantas dapat cerita ini. Karena Ki Hamid itu misanannya mbah saya, kan orang Lasem beliau. Adalah sing disowani itu mbah-mbahnya istri saya, Mbah Khalil. Jawab itu, ya itu urusanmu ya. Jawab Mbah Khalil, itu urusanmu. Makanya ndak ada ulama kecuali dua sikap sinis sama umat supaya jagani ndak semua kesolehan itu gak jadi duit. Makanya kayak seperti saya roh Mbah Dimyati Pandeglang itu tidak kaget, tidak mau nemuin tamu, beliau hanya sholat jamaah, ketemu tamu mau liwat tok. Banyak ulama yang sinis itu, jangan kira sinis malah buat dalili فليكرم ضيفه, ilmumu saya amatir. Karena beliau tahu kalau saya terlalu ramah, terlalu terbuka, jangan-jangan semua khusyuk saya dikonversi jadi uang, jadi kehormatan. Padahal saya khusyuk udah untuk ini, makanya ada ulama model Mbah Dim yang tertutup. Wah, malah nak teng Bangilan jenenge Misbah, nak ana tamu jek ning lawang takok, "Ana apa kok rene?" Nyuwun barokah jenengan, wis tak barokahi nak gak ganggu aku, mulai. Jajal. Iya, jajal. Tapi ada ulama juga yang hormat sama tamu. Kata guru kula Mbah Mun hormat tamu, Ki Arwani hormat tamu. Karena perintah Nabi فليكرم ضيفه. Tapi yang tidak hormat tamu ya banyak. Ya sampean tinggal ngikuti mana. Jadi kalau orang utang tidak bayar-bayar, doakan, "Ya Allah, jadikanlah anak dia besok-besok orang yang murah hati, memberi uang sebanyak-banyaknya kepadaku." Ngono. Wong ditagih gak kena, ya toh? Gembira ya Anda ya? Loh, ini namanya rahmatan lil alamin. Bukan hanya rahmatan lil ard loh. Kita khalifatun fil ard, tapi rahmatannya lil alamin. Jadi Anda harus bisa ke Mars. Anda harus naik ke langit-langit. Anda harus ke langit dua, langit tiga, Anda menembus dimensi-dimensi. Karena Anda berkewajiban untuk rahmatan lil alamin. Lah, ini bumi tok aja kamu ndak bisa rahmatan lil alamin. Paten-patenan ya bendino. Soal tato gelut. Ayo tatoan gak oleh wudhu. Gitu toh? Gak sah wudhumu. Seneng arek-arek. Kok gak sholat? Aku gak iso wudhu ya. Disangkanya terus sedih, seneng. Wong gara-gara tatoan gak bisa wudhu. Akhirnya dia ndak pernah sholat kan. Sing salah sing bid'ahno atau sing karamno gak sholat akhirnya. Jadi kalau Anda ingin tidak sholat, mulai besok tatoan. Padahal wudhu itu kan bukan urusan kebersihan jasad, tapi kebersihan hidupmu, rohanimu, perilakumu, akhlakmu. Makanya secara simbolik meripatmu dibasuh karena kamu harus waspada, kamu sering melihat hal-hal yang tidak baik. Begitu juga telingamu, mulutmu, hidungmu, dan seterusnya, kakimu, tanganmu dibasuh karena dia sering melakukan, dibersihkan dari perilaku-perilaku biasa. Kalau yang kentut pantatmu tidak diusap. Mosok ana wudu ngene rek. Ngene wudu. Nggak ada. Bal yang kentut siapa? Jadi yang kotor mana? Pantatnya tuh. Nah, jadi ternyata wudu itu bukan urusan kotornya badan. Wong buktinya yang dicuci mukanya. Kalau Anda tidak paham-paham soal ini, lama-lama badanmu bertengkar sendiri. Badanmu, wajahmu begitu diwudui, mah, aku gak melok ngentut. Terus ngene, iya. Ku, selet iku sing ngentut dudu aku e. Logis ya? Jelas ya? Agama menggembirakan ya. Paling tidak menjadi rahmatan lil alamin pada dirimu, pada keluargamu. Wis alhamdulillah. Kalau itu sudah kamu alami setahun 2 tahun, kamu adalah rahmatan lil alamin bagi tetanggamu, bagi semua yang ketemu dengan kamu. Kan begitu. Kalau Anda sudah mendapat cahaya, lama-lama Anda menyatu dengan cahaya, lama-lama Anda menjadi cahaya. Kalau Anda sudah menjadi cahaya, tidak perlu bersinar. Oh, tak terus no gendeng kan. Kalau Anda sudah bersatu dengan Allah, Anda tidak butuh iman, bu. Gendeng lagi. Terus YouTube, MH tidak butuh iman. Wow, titik 2. Dipotong meneh, so buntut. Maksud saya, iman itu kan jalan, jembatan untuk kamu berjumpa, supaya kamu tidak ragu-ragu terhadap perjumpaan denganku, kata Allah. Maka kamu menyatu dengan Allah. Kalau kamu hidupmu sudah terus-menerus ludeng Allah dan kamu secara dialektis, kamu tidak butuh iman lagi. Lho, ngarepe ngono iku. Ojo terus MH anti iman. Lho, gendeng arek-arek iki.